Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur tani Indonesia, sedulur tani pegunungan. Selamat pagi semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, turu bocahku ngruweng kok. Lara weteng. Iya, selamat pagi, Ca. Hari ini ya, lagi di lahan. Ternyata beberapa hari ini nggak kesini sudah habis, Ca. Tinggal sisa-sisa dan waktunya kita bersihkan untuk rumputnya ini. Nanti terus kita bongkar ya. Ya seperti itu. Itu di sana ada yang lagi bongkar, kita tengok saja ke sana, Ca. Ada yang lagi bongkar. Kowe nek sing usung damen. Tanam cabai nggak jadi, Ca. Rusak semuanya ini. Aduh. Nah, kita hari ini lagi di lahan ya. Matur suwun, Ca. Jangan lupa ya untuk teman-teman yang baru menemukan channel ini, bantu di subscribe, di like, Ca. Karena setiap aku upload video itu nggak seimbang, banyak yang nonton tapi nggak ada yang like. Nah, kita tengok ya, ini porang dari bibitnya umbi yang sebelah sana. Wis ngusungi damen ae kowe iki. Halo. Betah ya. Radi. Gila. Bongkar nah iki. Beh. Melompong. Gede-gede. Nah. Beh enak sing gowedi. Kuwi enak sing sak gogor. Gogor tutul. Kok ngerahne mbokmu, Mbul? Endi wong Karyawan reneng. dak anu Reneng. dirah raleh. Sidik kae kapan kae ning rumah tirah kowe ngabeh nih kon rah pirang luang. Sanu opo saya nek batur ngalih ning kene sing ning kene kon ngepeki. Lha kok aneh wong kok. Padha ae sadik. Ya terele wong tuweke ya kudu nyadar. Ya ki aku barang parasan teko ki konyo saiki. Apa? Ya anune kompor kuwi ta wong bar tak nggo ket jupo iki saiki ngerti kowe loro. Piye bali ngene. Kandhane wong tuweke ora konsen jangan kok Astagfirullah. di Surabaya. Ini. Jangan asem tambah jelene ra diplongke. Ngesop kobe sing ngrisak. Mana aku lek Sati cerita wati ki nek mungki pangan. Lah wong aku ki lek nyambut gendang wis mari ki ra masak ngono. Catering enak. Iya ning kutha karek calling kok susah. Darai bocah kuku lho Pak Tunggul. Mangane ki jihan ki ra kaya bocah kek. Iya, maksudnya umpama wis masak ya. Ngono ki lek emo ya emo pilih ra mangan. Sak menit-menit, Ca, dembene. Apa-apa geprek emo. Rata nang catering iki kene gitu. Sejarah Tarong Tengah wis kaya kutho. Iya. Yo ngene juru masak wisan. Yo ning kene kuwi sih Lastri. Yo ki pomo arep catering iki pamane wis duwe jan menir ning Lah iya yo ki yo lebar le masak. lah iya kok. Ya sisteme ya Bang kene kan ya ora Ki wis enek tuku bakso karena lah iya wis enek apa jenenge? Wis enek bagong wis goreng tempe ngono lho ki arep pesen sego goreng dadakno. Ngene iki kok urung entek panganane dina kiwon wis eneng meneh tuku. Lah iya. Rotine mana ta? Ngono nek. Ca. Alah. Isih mulai Pak Tunggul. Orang kaya ngene bawah. Ini iki lho walur ki. Porang. Aku blas Pak Tunggul ning anu ra panen. Nendi? Kantok di ini. Nek Mbah Samin wingi pikirku kelek ditonton ket kula niki kaya saitik ngono lho, saiki lek tonton ket
kene ya ta. dalam kene. Tapi kayak dawa kedokane. Ombo. Tetene sitok to. Lah iya. Kok nek sepeda motor. Beh-beh iki lek kok ki Apa? oleh 19 lho, Beh. Kondang. Ronggon. Sing 3 taune sik ronggon. Ning gugur ki lek Ning gugur karo ning alas nguto bareng kae. Ning alas muto akeh jere. Wakeh tandurane ning kono. ning alas ning to kuwi. Ning kuwi lho lemah teng ketane Karji. Kono akeh. Ha iya lemah le tuh. Maksude ke 11.000, Cak, 11.000, nota 11.000. Mah tukon lho, tukon ket Kardi, Kardi 11.000 nota. Kiye Bali tanduri neh iki langsungan. Iya sing Iki. Tak pilihan cilik tak tukune padha karo anu Pak Nandir. Boleh sayang. Eh? Boleh. Ya padha lho notane ya wis ora sah dipotong 5% ritek. Sama 5 tidak boleh. Lek gelem nyong gede nanti seolah. Gelem nyong gede nanti nyoteri. Liung kador dadak dibuka lek wis anu. Yo langsung Langsung stikterne ngono ning kono ge. Aku alhamdulillah teko nguta tak tanduk kabeh Pak Tunggul. Alhamdulillah. Ya malah oke lek tandur. Sak apa nih kali ketanduran isi kabeh. Tapi yo cilik-cilik. Cilik oleh isi kan. dikidani cilik lho hitungane. Iya Pak Keto ya, kae yo. Ngaku terere manut sati sing gedhe gandine ora Pak. Jual berarti weni sing gedhe kene ya ora adol. Ya tolol lah jenenge gedhi gewine kuwi kok. Jerake sak kilo kuwi lho kon kene lah sing tak dol. Lah Ngono lek sak kilo. sekilo gewine ke gendeng lho. Wis gede. Wong salah kuwi ya kok wong karan payu. Gila, apa sih tak. Harapane mingkur gen gedhi tok lah duwite, calone piye kok. Ya lek payune ke Saiki pengalaman karo sing wis dikek Ya ae. mlane yune duwe iki ran, Nduk, ran. Zamane payu kan 3 kilo di Cel-cel, bareng ya toh. buka 2.000 kae kok. ya sakmene iki nek aku tak tokne ning kono kuwi. Ora kok buka no kowe. Ora mbiyen kae. Jamanane iki masa wayah tak bongkar angger ngegel ki jabang gedine. Iki 2.000 arep bosang ngono. Lah 2000 ke ya 3 ton. Ada titik dhewe iki aku. Titik Jan, dhewe. pengalaman. nemen iki. Ora tau pikiran yang 3 ton. Nemen. 2 ton 3 kental.